Nggih. Anu ya dilintang karo Mas Gareng. Ya, Bu. Suguh, gupuh, lungguh aruwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga. Luar biasa, Mas. Nek nyugoto daharan mirasa apa-apa sampun dicawiske. Nggih, leres wonten rawon, kerupuk, sapar, daging. Ya kuwi sak anu. Yo sembrono. Yo sak piring. Maksudku Sing beragam, Mas. Sing dikarepe maneka warna kuwi ya kejaba ana rawon mau ya ana. Asem-asem. Terus garang asem. Terus ana opor. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai Kentucky. Mosok laku-laku nek ngono. Ayo, kok aku ora nyawang lek enek kuwi mau. Dia lor kono kuwi lho pasar mau komplit ya. Masaku. Dek Intang, niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kajar ingin menika Mbah Kastur. Yes. Dengan satu kali lagi sesideman. Oke. Nah, Adik juga request sinornya. Nggih, nanti iki mumpung cek gamelan. Nggih, gamelan. Mumpung cek gamelan, sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye? Oh, bagus. Terus tresno sesideman. Oke. Pembah menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jambi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. Urip ana
Thank you.